Mbok itak nang terong. Endi? Apa? Mbah. Terangnya serak kembang. Cepet banget ya nanti terang ya. Ngene ya. Engko papat berapa iki teluk 200. Ayo. Iya kali. Kita ngambil daun ubi jalar, guys. Memetik ubi jalar. Di sayur bening di sini. Oh, lambesnya Malah apik melang iki. Iki aku nandur malah anu apa? Cabe ku sing ngene lho. Kudune ndederneh kudune, Mak. Lho, urip iki, Mak. Urip lho. Kudu ndederneh iki. Ngene kono urip lho kena banjir. Lah ndek banyu adem ya. Lah kaya urip kabeh ngono. Karena kena yum-yuman. Nggih. Kuwi ora begitu panas banget lho. Nek panas banget elek. Sergu kok nek kene iki lho sergu lho. Ini kan tandur lombok neh lho, Mak. Ini iki. Ini tandur lombok neh. Ini kok dijabuti. Lombok sing hijau gede-gede ya. Wete gede biat wete. Dhuwur ya wis sini lah enak. Soalnya dhisik gak dipotong pucuk sih kuwi. Akhirnya dhuwur ngluncir. Iki kudune wayahe potong pucuk kali iki. Cabe-cabe ini. Gitu ya, engko tak jual ke sini, tak anak siji tak pindah kok ning tek kurungan saya. Lah. Gak makan kok bakal mati, Pak, ning teko ngusur. Yo ora. Lah anake tangi enggak? Oke, dulu kok ngomong. 20 menit tak ya. Wis ya. Anake tangi kene. Sampai siji. Hek gede. Mau dikan demo ndek mawe agak percaya. Ya, mlaku. Ya nami susu. Pedong telo sik. Dikasih anake. Wes Mak, anake tangi sik. Ayo tuh.